Lagu-lagu bayine. Kae sendorong kae. Mama Sata. Sendorong sapa? Kike karo Mama Sata. Watu. Iki sing dilewati iki watu. Belok. Oh iya, ya kene lho kene sing enak teleke. Ayo dorong. Guyang-guyang. Dorong Mas Sata. Bayi ning guyang-guyang. Terapi ya Dik Zahir. Geragal SK2. Rono. Greng. Kayak ulah. Oh iya ulah dumung. Kayak di Zahir ngerti kamera lo. Kayak dulu nih kamera terus. Oke. Lo enak mobil. Mobil. Masata. Yuh, sikile ke blinde. Ya, mundur. Sikile ke blinde. Enggak apa-apa gen mantar ki. Greng. Entek permen e Kang. Imbuh neh ora. Mandek dhisik mau istirahat. Dadak. Permen. Alon-alon Kang. Kene-kene ben gak oleh. Poleng. Enggak. Penake. Kamera to. Au sulap. Oh iya mandek dhisik mundur nek no. Yo. Istirahat sepire ngelak are mampir men. Sepire ngelak. Istirahat. Aduh menernya ndi? Ya Allah, sesuai kan rono diwe. Mundur. Hello. Tit. Greng.